Alhamdulillah guys, isu-isu oleh sarapan ya kan. Delalah iki mah ya urung masak, ya ora masak lawe ndek wingi kan isih to. Lah iki oleh bancaan. Iki mau diteri tonggoku bancaan. Iki mau sapine iki manak ngono lho guys. Iki petani iki bancaan pedet ngono lho. Iya ate anggo bancaan bareng lho sapi iki masamu. Yo, iki tak sepil. Iki biasanya anggo endok biasa sih. Yo tergantung sing duwe ngene iki. Lah iki ndelalah diwehi endok asin. Terus iki enak urap. Kayak apa ya jenenge? Apa sih jenenge? Gudangan. Iki gudangan. Kambiling ini guys wis di apa jenenge? Wis dibumboni. Terus ono mine, terus ono tahu bacem. Lah iki godhongane nek kacang, ono ningkir. Terus apa meneh iki? Oh, iki godhongane gur ningkir karo kacang. Oh, enak iki, guys. Segone nek ngisore. Loh, segone ning ngisore ngene iki. Alhamdulillah ngene iki. Isu-isu wis oleh rezeki ini wis alhamdulillah banget. Pas ndelalah ya urung masak lho. Ora masak anjene yoan. Terima kasih tetangga. Aduh, di tonggo apian kabeh ngono wis. Kuwi termasuk rezeki juga, guys. Rezeki ora melulu soal duit, tapi ya duwe tonggo sing api-apian ngono ki ya termasuk rezeki. Yes, ayo ndang dienggo sarapan, guys.